Sampun samapta. Nggih, kados pundi gelare? Iki ampang Pak Barok. Apa kucingan? Senterewe sih. Oh, ngono. Iki genae. Heeh. Soal ora ono tulisane lho, biasane kok. Heeh. Yo, dulur-dulur kanca-kanca sugih mirsani kados pundi? Olak Along Turonggo Joyo. Sapa to?
Masa pakai maknya mobil. Iya ada kelaknya. Kelak. Coba. Nah, ya ngasrak ya. kono. Rombol. Yuk.
Masa ngombenan. Ya, sama ngerti nek ngelak. Bukan Mak. Ya. Bisa ora kroso pindoran kroso ping telu. Lah iya to. Oh, nek ping telu biasane yo wis. Ya apa lho, wong ya sini ya. Delok-delok yo ngono ta to. Ayo. Sikat Olak Along Turonggo Joyo.
nonton jaranan Turonggo Joyo. Puji ati main kau para bisa
Thank you.